Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Radhiyallahu anhu syafa'at Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Saya Salim bin Abdullah bin Sumar wa inaruh. Syekh Muhammad Nawawi bin Marjai Bantan Diwaina Jami Masyayikh Rafiddin. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Abi Masyabitin bin Abdul Hayy wa abihi wa ummihi wa saharatihi wa alihi wa dzurriyyatihi waliyabaikum wa ummahatikum. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Shiratal mustaqim shiratal ladzina an'amta. Bismillahirrahmanirrahim. Qauluhu utawi dawe ki musannaf rupane at-tahiyatu iku kala dawu sapa Utsmanu fi Tufatil Habibi ing dalam kitab Tufatil Habib. Huwa utawi qauluhu at-tahiyat bi fathita'i kelawan fathita wa kasril ha ilan kasroha al-muhmalati kang den suwungake saking titik iku jam'u tahiyatin jama'e lafat tahiyatin. Wa huwa utai tahiyatin iku ma perkara yuhayya kang den gawe rupa apa bihima min salamin nyatane saking salam wa ghairi lan liyane salam. Wa kilalan den ucapake apa al mulku ai huwa iku al mulku keraton. Wa kilalan den ucapake apa al adomatu ai huwa iku al adomatu keagungan. Wa kilalan den ucapake apa assalamatu yaiku selamat minal afati saking pira-pira panca baya. Wal qasdu tawi sejo bizalika kelawan mengkono-mengkono tahiyat iku asana ngalem Allah ing atase Gusti Allah taala. Bianahu kelawan teman sedune Gusti Allah iku ahlun zat kang persifatan ahli li jami ittahiyati maring sakabehane pira-pira rupa minal khalqi saking makhluk. Wa inama jumiat lan angin pestine den kumpulake apa tahiyat liana kulla wahidin krana temen seduhune saben-saben siji minal muluki saking pira-pira ratu iku kana ana iku lahu kedue kulla wahid apa tahiyatun rupa ma'rufatun kang den weruhi. Waqad waradalan teman-teman tumeka fil khabari yang dalam hadis apa Nabi sallallahu alaihi wasallam Lailatul Isra'i ing dalam wengi munggah langit iku lama jawaza ing dalam semangsane nglewati sapa Kanjeng Nabi Sidratul Muntaha ing Sidratul Muntaha. Wasiat mongko nungkepi hu ing Kanjeng Nabi apa sahabatun mendung min nurin saking nur fiha kang iku ing dalam sahabatun minal alwani saking pira-pira werna ma utai werna asya kang ngersake sapa Allah Gusti Allah. Fawaqafa mongko mandek sapa Jibril malaikat Jibril walam yasir lan ora lumaku sapa malaikat Jibril ma'ahu sartane Kanjeng Nabi. Faqala mongko dawuh lahu maring malaikat Jibril sapa Nabi sallallahu alaihi wasallam la tatruk ojo tinggal sapa sironi ing ingsun asiru hale lumaku sapa ingsun munfaridan hale kang ijen. Faqala mongko dawuh sapa Jibril malaikat Jibril wa ma minna illa lahu maqamun ma'lumun wa ma minna lan ora ana utawi salah sijine saking kita lan ora ana utawi salah sijine saking kita iku illa lahu angin iku kedue ahad maqamun utawi maqam maklumun kang den weruhi. Faqala mongko dawuh sapa Kanjeng Nabi sir lumaku sira mai sartane ingsun walau khotwatan senajan to sak jangkah. Fasaro mongko lumaku sapa malaikat Jibril ma'ahu sartane Kanjeng Nabi khotwatan kelawan sak jangkah.
Fakata mongko parek sapa malaikat Jibril iku ayah tariko yen to kobong sapa malaikat Jibril minan nuri mergo saking nur wal jalali lan sifat agungi Gusti Allah wal haibati lan sifat wedi wasagura lan cilik sapa malaikat Jibril wazabal lan ajur sapa malaikat Jibril ai kada sagura wazaban hatta soro sehingga dadi sapa malaikat Jibril iku qadrul usfuri kira-kirane manuk emprit Fasyara mongkawe isyarah sapa malaikat Jibril ila nabi maring Kanjeng Nabi bi ayu salima kelawan yen to uluk salam sapa Kanjeng Nabi ala rabbihi ing atase pangerane Kanjeng Nabi. Iza wasala ing dalem nalikane tumeka sapa Kanjeng Nabi makanal khitabi ing panggonan khitab panggonan omong-omongan. Falamma wasala mongko ing dalem sumangsane tumeka sapa Nabi sallallahu alaihi wasallam ilaihi maring makanal khitab kala mongko dawuh sapa Kanjeng Nabi at-tahiyatul mubarakatus shalawatut thayyibatulillah. Waqala mongko dawuh sapa Allah taala assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Fa ahabba mongko demen sapa nabiyyu ayakuna ing yen to ana iku li ibadi keduwe pira-pira kaulane Gusti Allah as-solihina pira-pira kang bagus apa nasibun tumtuman min hazal maqami saking ikilah makom. Faqala mongko dawuh sapa Kanjeng Nabi assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin. Faqala mongko dawuh sapa jami'u ahli samawati sekabehane pira-pira makhluk kang ana pira-pira langit wal ardi lan bumi. Asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Wa inna malam yasul lan angin pestine ora hasil li nabi kedue Kanjeng Nabi apa misluma padane perkara hasola kang hasil apa mali Jibril kedue malaikat Jibril minal masyaqqati nyatane saking rekoso wa adami taqatilan ora anane kuwasa liana nabiya krana temen seduhune Kanjeng Nabi iku muradun wong kang den karepake matlubun tur wong kang den suprih fa'ata mongko paring hu ing Kanjeng Nabi sapa Allah Gusti Allah kuwatan ing sifat rasa wasdidadan lan cawis-cawis li tahammuli hazal makomi maring nanggung ikilah makom bi khilafi ghairihi kelawan bedani liyane Kanjeng Nabi intaha was tutuk apa kola Utsman fi Tuhfatil Habib intaha was tutuk apa kola Utsman fi Tuhfatil Habib qauluhu utawi dawe ke musannaf rupane al mubarakatu shalawatut thayyibatu hiya yu al mubarakatu illah iku ala hadfi harfil atfi ing atase mbuang huruf ataf fi salasati ing dalam lafat telu ai wal mubarakatu tegese lan ai namiyatu tegese pira-pira kebagusan kang bunda pira-pira kebagusan kang bunda wa huwa utai al mubarakat iku al khairu kebagusan al ilahiyu kang bangsa pangeran wa sholawatu wal mubarakatu wa sholawatun ayu sholawatu tegese pira-pira salat al khamsu kang ana 5 au aamu utawa luweh umum wa thayyibatu ayil a'malu tegese pira-pira amal as-sholihatu pira-pira kang bagus. Qauluhu utawi dawe ki musannaf rupane assalamu huwa ya assalam iku min asma'ihi saking pira-pira asmane Gusti Allah taala. Fal makna mongko utawi maknane iku ismullahi utawi asmane Gusti Allah iku alaika muga ing atase tuan wa alaina lan muga ing atase kita
al hadirina pira-pira kang hadir. Wa sholihu utawi as-sholeh wa ya as-sholeh iku al muslim wong muslim. Awil qaimu utawa wong kang jumenengi bihukukillahi kelawan pira-pira hake Gusti Allah wa hukukil ibadilan pira-pira hake pira-pira kawula. Qala dawu sapa al-Fasaniyu fi syarhil arba'ina ing dalam kitab syarah arba'in fil hadis ing dalam hadis asani kang kaping pindho wal isrina lan 20 dawuh wa zukira lan den tutur apa ana tahiyati temen setuhune at-tahiyat iku ismu tayrin arane manuk fil jannati ing dalam swarga ala sajaratin ing atase wit yukalu kang den ucapake laha maring arane sajarah apa at-thayyibatu bijambi nahrin ing dalam sandinge bengawan yukalu kang den ucapake lahu maring arane nahrin apa as-sholawatu. Faiza kola mongko ing dalam nalikane ngucap sapa al-musolli wong kang salat at-tahiyatu ing at-tahiyatu nazala mongko temurun apa zalika tairu mengkono-mengkono manuk antil kasyajarati saking mengkono-mengkono wit-witan wan gomasa lan silem apa zalika tair fi zalika nahri ing dalam mengkono-mengkono bengawan. Fakulu kotrotin mongko utai saben-saben tetes waqaat kang tumiba apa kotroh minhu saking zalika tair iku khalaqon dadekake sapa Allah Gusti Allah taala binha saking kotroh malakan ing malaikat yastaghfiru kang nyuwunake ngapura sapa malak lil musolli maring wong kang salat ila yaumil kiamati tumeka dina kiamat. Paslon fi siddati sholati ing dalem mertelaake pira-pira tasdite donga sholawat ala Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tasdidatu aqalli sholati utawi pira-pira tasdite luweh kidike donga sholawat ala Nabi sallallahu alaihi wasallam. Iku arbaun ana papat. Fatasdidu mongko utawi tasdid fi Allahumma ing dalam Allahumma iku isnani loro wa huma utawi isnani iku ala lam ing atase lam wal mim lan mim wa tasdidu sholli utawi tasdite sholli iku wahidun siji wa huwa utawi wahid iku ala lam ing atase lam wa tasdidu ala Muhammadin utawi tasdite ala Muhammadin iku wahidun siji wa huwa utawi wahid iku ala mim ing atase mim. Wa ma'nahu tay maknane Allahumma sholli ala Muhammadin iku ya Allah duh Gusti Allah angzil mugi nurunake Tuhan ar-rahmata ing rahmat al-makrunata kang den barengi bitaqdimi kelawan ngegungake ala sayyidina ing atase Gusti kita rupane Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Qala dawu sapa Asyamsur Ramli fi syarhil minhaj ing dalam kitab syarah minhaj al afdalu ta kang luwih utama ikwal ityanu nekani bilaf disiyadati kelawan lafaz sayyid liana fihi krana temen setuhune iku ing dalem al ityan bilaf disiyadah al ityana ono nekani bima kelawan perkara umirna kang den perintah sapa kita wa ziyadatal ikhbari lan ono nambahi aweh werta bil waqi kelawan perkara kang tumiba alazi huwa kang utawi alwaqi iku adabun tata krama fa huwa mongko utawi al-ityan bilaf disiyadah iku afdalul luwe utama bintar kihi tinimbang saking tinggal lafdi siyadah. Qala dawu sapa Suhaimiyu aidon halimali wala yuqalulan ora den ucapake apa imtisalul amri utawi anut perintah iku afdalul luwe utama minal adabi tinimbang saking tata krama liana krana temen sedune kita iku nakulu ngucap sapa kita fil adabi imtisalul amri wa ziyadatun
fil adabi ku ing dalem nglakoni tata krama, ing dalem nglakoni tata krama imtisalul amri utawi anut perintah, wa ziyadatun lan tambahan, wa dhahiru utawi perkara kang pertelo iku anal afdhola temen setuhune, perkara kang luwih utama iku zikruhu nuturake lafdhi siyadah fi ghairi nabiyina ing dalam liyane nabi kita aidon halimale. Intah wis tutuk apa qala as-Suhaimiyu wa akmalu sholati wallahu a'lam. Akhirul kalam, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.